Sopo iki? Gak ono wong kene kok ning sedak kene. Ah, juga ae. Aduh iki. Aku kok sasar-sasar ini iki. Piye iki? Alah, kok kayak semut iki lho piye? Aduh. Aku kok jelek iki malah. Iku gedung apa ku ya? Kok bagus temen iki. Aduh. Tenang iki jalane wis rasane wis adoh tenan aku. Aduh, piye iki aku tak bali iki. Aku gak tahu iki nang endi iki. Aduh, Sir. Awakmu nang endi to, Sir? Gus. Lah piye iki, Gus? Aku iso nyasar-nyasar rene iki. Aduh. Wah, si Paidi gunane ning kene. Kok bisa ning kene ku kepripen si Paidi iki. Weh, Di. Mas Dul ta? Lah udah sirane kon bisa kejedok ning kene iki lagi apa sirane? Wah. Ini iki Mas Dul. Aku sok sasar kene iki gara-garane si Mas Agus iki. Lah ceritane primen kune Di karo Mas Agus kuwen. Walah Mas Dul, ceritane kuwi panjang pokoke. Aku ku ceritane ngene lho Mas Dul. Aku tuh ngambek iku diajak syuting oleh Mas Agus kuwi. Lah, aku dijak ning Serang karo si Basir kuwi ngono, Dul. Tapi begitu syuting kok malah sutradarane beh Mas Dul. Walake mantep kok. Kaya kawon ae. Aku sampai diantemi sendal kok. Aku sampai kabur. Ya Basir ya melayu ngelor, aku ya melayu ngidul. Ya bos si Basir ku saiki nang endi aku gak ngerti. Oh, mengko nonton tadi ceritane. Ya iya Mas Dul kaya ngono kuwi. Wis, saiki kenen bae Di. Daripada sire pusing-pusing glati dalan balik wis sore kependak. Kesasar sejagat-jagat malah tambah adoh. Wis saiki melu kita primen. Ndak melok ngendi meneh to Mas Dul. Wis ora wae takon. Tenang bae wis. Karo Mas Dul wis ora bakal susah. Pasti seneng jalan-jalan kita. Yo gelem to Mas Dul. Wong dijak senang kok masa gak gelem. Tapi Di sampean kudu ganti kelambi ya. Lamun ora ganti, engko ning isin-isinaken kita. Ya. Oh, masa kok ganti baju barang tot Mas Dul. Lah wong kelambi wale mengkonon kuwon sirama arep dienggo bae. Lah bakale ge urip pantes. Lah ya nek sampean gawa ya ora apa-apa. Putih ganti ning kono. Ya pasti gawe lah Mas Paidi. Wong Dul kenyot jauh diremehaken sira. Nyah, dicekel ki. Oh, iki to kaose bajune Mas. Ya wis, yang engko aku tak ganti. Wis Di, ora akeh ngomong. Wis saiki berangkat yuk. Loh, kok saiki to Mas Dul?
Lah iya saiki Gedi masih tahun narep wong diajake saiki dhewe wis berangkat yuk. Oh ya wis. Nek ngono, ayo. Awakmu ning ndi to di ale temu produser goblok kono misuh-misuh ora jelas minggat ganti ning ndi awakmu di ning ndi aku iki desa apa ya iki ya mbek ngerti aku desa iki Mbah jaluk ngombene Mbah Ya. Gelas iki. ah matur suwun Mbah Ya. aku goleki Pak Idi Mbah Bae ora Pak Idi Mbah Aku ora roh le. matur suwun Mbah Ya, pada-pada. Mbah, aku tak terus ya Mbah. Matur suwun ngombene. Ya, pada-pada. Aku tak goleki Pak Idi. Ya, sing hati-hati. Doane aku ben Pak Idi ketemu Mbah. Ya. Ya, matur suwun ya Mbah. Ya, pada-pada. Mbah ya. Ya. Mas Dur, iki nang ndi to Mas Dur? Tenang bae iki. Iki arane ning Borobudur di. Oh, ngono ya. Wis pokoknya penak yang melu Mas Dur iki. Endah sira weruh, endah sirane seneng. Gara-gara produser Edan. Aku kok kene kot Serang. Sampai uluwe kabeh peteng. Untung enak sing kae sego iki. Pali tejan. Sak pali uripku. Tuh, ningen dia Pak itu. Wis lawas rong minggu or kedeleng batang hidunge. Ngendi bae ya? Sapa kan? Kayak Basir pincang kan nongkrong ning kono. Malam pejio. Tunggu produser. Galake pol kaya tawon. Sing ora iso main aku apa produsere. Terus jare misuk-misuk. Wah. Wis kelangan kanca. Ning ndi Pak Idi kaya. Carane kene cak kapok aku gawe video. Wes ora usah video-videoan. Iki golek gawe nyorokne wong. Nasib. Woi, mangan dewek bae orang ngajak-ajak batur. Mangan mengajak-ajak batur aja dewek bae. Si Tameng.
Gak weruh kowe, Ming. Wis seminggu iki aku ambek ketemu mangan karo ngombe lho, Ming. Gara-gara main video wingi lho, Ming. Lagian gelem-gelem wong kono diajak main video. Maksud aku ben entuk duit, Ming. Sir, paitine nang endi? Mbuh ora weruh, Ming. Paidi mlayu ngalor, aku mlayu ngidul. Bisa ilang iku paiti dewekan baik, Pak. Muga-muga wae ora ilang, Ming. Contohane sing bener to kowe iki kanca kuwi. Aku kasihan. Namun paiti nyasar. Aku yo kasihan, Ming. Ming, Paidi nelpon, Ming. Iki nomor siapa? Oh, Di. Wah iki apa nih bagus? Oh. Ming. Paidi ki, Ming. Wah iki paiti ki. Paidi ki, Ming. Dul. Kowe kok iso tekan kono, Dul? Oh, kuwi. Oh, cakae tekan Candi Borobudur e. Kapan iki? Ini. Orang ngajak-ajak. Waduh. Ngajak si Base Mas Dul ini. Ora ngajak-ngajak aku. Piye to, Ming? Kowe balik karo sapa? Aku balik karo Mas Dul. Oh, ya wes, hati-hati nih jalan. Aku kuatir mbok anakku ilang sampean. Wis tenang ae to, Sir. Aku nek karo Mas Dul kuwi pasti aman. Hati-hati, mari ngono cepet balik Cilegon ya. Yo wis tenan nih aku balik iki. Yo wis Yo, matur suwun. Paiti ning kono kesasar ora. Ora, arek karo dul kenyot mah, Ming. Lah iya tepune wong loro. Kowe loro balik kok. Ya Enggak. Nek karo dul kenyot enggak nyasar. ya guys. Anu mau konon mah. Lamun bel kenyot nang wis balik kasih kabar, kita nepet dikit ya. Cok. Nek suwe-suwe Paidi ning kono ya aku kesepian iki. Ya wis lah, pokoke aja suwe-suwe ya, Di.